naning kita wis uning ing gati Kya Suwan Ngarasindra ing kawula nuwun keparing wahandha munjuk atur wong ngersapa duka ingkang sinuwun Paman Haryanaka geger sajawining pasiwakan sareng Konapatih ananjihaken jawining pasiwakan wonten yaksa kekalih sumedyaning kayen badhe marak sowan wong ngersapa duka ingkang sinuwun Mono yaksa loro cacahe bakal marak ana ngarsaning manira kawula nuwun inggih pareng cumadhong dawuh menapa sampun kepareng kelilan ngabiyantara wong ngersapa duka ingkang sinuwun yen pancen pangkula paman ya wedi kangelan tumuli perpekono ninggal marak mring ngarsaning manira kapareng madal pasuwanan